อะไรเหมือนโกบีSelamat siang. Sampun bikin griyo. Lah iki kajeng mbuka duren mbek channel mip underscore mop channel. Iki cari jegung siap kamerae wis kesuwen. Pupung ono disigar. Ayo Gus, lu Gus. Iki mang duren iki mang regane 50.000. Asli gak mbijuki multi piro siji 0 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 50.000 15 asli. Wis, lho. Mulas. Gus, iki lho. Iki lho, ndang. Ayo, ayo dibuka kok. Iku, kok ayo kok ngono. Nah. Keliru, keliru coba ngono. Kene, ndak kene. Nah. Tak iki lho, sik talah kan. Iki lho, Pak. Nah, didari. Wis. Lho gak diiris, didari ngene lho. Oh, darane. Sing kira. Nah. Tuh, kosok. Iki lho, Mas. Tuh, iki apa itu? Eh, iki. Iki mana? Isi 15 ya ini 15 ya bener 15 ya ini 15 ya kok 14 berarti kan sitik ya iya kok gak ngasih tulisan aku mang ya buka isi 14 telu ya iya ayo halo takbir Allahu Akbar Allahu Akbar itu tunggu ayo kita
iki.Panik sampai tangan kiri.